kanthi mengucap bismillahirrahmanirrahim. Sedaya puji kula gunjukaken dhateng paduka ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dhateng paduka kita mertobat nyuwun pitutah pitulungan. Iya kana budu wa iya kana staf. Sorto topitonan nggih punika ateging kahyangan sumur jala tundra. Kahyangan ingkang gawat kaliwat-wat mengetawi jalma moro jalma mati, satu moro satu kaplayu. Dumunung ana ing bumi sapitu. Datan ana titah pujangkara ingkang saged mlebet wonten ing sumur jala tundra. Sinten to ingkang asta bebisik sang begawan nagaraja. Dewaning taksaka ya dewaning ula. Ya dewaning bumi ingkang kuwasa wonten sandenging bantala. Anguwasaning saguing para satwa ingkang wonten dununging bumi ora mung taksaka naga lawan sarpa. Sadaya prajurit wonten ing kahyangan sumur jala tundra. Kapara wonten naga ingkang nembe netes saking antiga utawi tigan saged sowan pinangka prajurit wonten ing pertapan sumur jala tundra. Para kewan-kewan ingkang sami rawuh pinangka dadi pengawal sang Bathara Nagaraja. Para satwa ingkang wonten jroning bumi sami rawuh ngabyantarana lan ndak seta. Kepara pun slira baya menawi wonten ing wayang Silbat Buaya Putih. Angadheping arsa menika ingkang putra putri ingkang kekasih Dewi Pertiwi. Kagiyat sang Nagaraja nampi rawuhipun ingkang wayah Narendra Suradaleng Trajo Trisno Prabu Bomo Narakasura miwah ingkang putra Raden Pertiwanggana. Alon kumadhas Narendra sang Nagaraja dhateng kang wayah. Wilahing ngawigena astu. Sekaring bawana langgeng. Ewang padha menangkang dadi sesembahan ulun. Pertiwi, nuwun sewu Kanjeng Rama pukulun murba dhateng Kang Yoga Paduka Pertiwi Rama. Bungah rasane ulun nampa sawanipra. Putra jenengan dika Kaki Prabu Bomo Narakasura ingkang nganti taga Catugara. Putra kunggen Pertiwanggana. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Nimbali dhateng kang putra paduka kula pun Pertiwanggana Kanjeng Rama. Raharja Piswanu ngarsanipun Rama ing kahyangan sumur jala tundra Pertiwanggana. Idi pangestunipun Kanjeng Rama pukulan Raharja lampah kula sowan wonten arsa paduka. Mboten namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti Rama pukulan. Wisun tampa sira ngatur pangabekti pangestuku tampanana Pertiwanggana. Dhatamundi kula sampun katampi kapethik mustaka kacicang rikma dawuh jejulung bering bantala dados caya nur caya anggenipun ingkang putra jamaneng aji wonten ing negari Sapta Bumi Kanjeng Rama. Ora tampa ngger wayah ulun Kaki Prabu Bomo Narakasura. Agak dewa Bathara nuwun sewu Kanjeng Yang. Murba dhateng ingkang wayah paduka kula pun Bomo Narakasura. Raharja sowan ngarsanipun Yang Bomo. Pangestunipun Kanjeng Yang Widodo lampah kula sembah kula katur Kanjeng Yang. Wis ulun tampa ngger Bomo Narakasura. Pangestunipun Yang tumraping jeneng para tampanana. Sampun kula tampi tan kula kapethik wastaka dados jimat paripih anggenipun ingkang wayah jumeneng aji wonten negari Trajo Trisno Suradaleng Kanjeng Yang.
Iya. Toko nun prayoga ana rung wira toko. Wah, mboten saged. Lho kok ora iso lenggah priya lho jenengan niku dadi dewaning naga ya dadi dalang apik. Kok ora ngerti nek wayang iki sak kotak ora ana sing iso jagong. Dadi wayang iki sak rente ngadeg sedaya. Iya ya. Wayang direnteng simping kiwa tengen iki siji men mboten ana sing ndodhok. Kabeh sami jumeneng Pak Ngaten. Lho kudune aku muni piye kok nggih kedaipun kok ngadega sing prayoga. Pertiwi, bagekno putramu. Nger putraku kaki Prabu Bumonoroko Suro. Kanjeng ibu pepunden kula Betari Pertiwi wonten dawuh ibu. Prayoga nulungguh ira awit oleh ibu krasa ora kepenak penggalihe. Ingkang padatan Bumonoroko Suro yen lagi lejar penggalihe seneng atine pasuryane ora abang langak kaya ngono kuwi ora. Sing jenenge Sudejo ruruh kaya putranipun Yayi Naga kini Raden Antarja pasuryane. Kadang kala kaya sinuwun Prabu Duryudana pasuryane kaya anggir Gatotkaca ing pringgondani. Yen kuwi pasuryane merabak abang ketara yen lagi ngempu duka. Ana rasa ingkang kurang sreg ing atimu banjur kuwi kenang sote Prabu Bumantara. Amit rikala semono kuwi sih bayi wis tau didu karo retuning kayangan Suralaya. Narendra Surateleng Prabu Bumantara. Sukmane Bumantara menyawiji karo jeneng para Sutejo. Mongko Bumantara kuwi katutisan sukmane Prabu Dasamuka ing Alengka. Mesthi kuwi lagi ana perkara ingkang peteng mapura marang ibu kaki. Iya nggir. Aja tidho-tidho. Kowe kepengin apa pene yang mengko bakal ndurusi apa sing dadi karepmu sedijo. Nuwun sewu Kanjeng Yang. Saha Kanjeng Ibu sakderengipun kawula matur bilih wonten lepatatur ingkang wayah nyuwun pangapunten. Leres ingkang putra nembe ngemaken badhe rawang duka ing manah mergi wonten raos ingkang boten sekeca. Nembe menika kula wantun matur Kanjeng Ibu Kanjeng Yang. Kula menika gadah ibu gadah yang ning awit-awit kula dereng nate semrep kados napa bapak kula ingkang ukir jiwa raga kula. Napa kula niki bocah ora duwe bapak kaya ngisini-sini Narendra Gung Pinatara. Menika Kanjeng Rama tesih sugeng asmanipun sinten lenggahipun wonten negari pundi? Menawi Kanjeng Rama sampun sedo sedanipun kenging menapa? Menawi sing keparing Gusti kula nrima. Nanging menawi Kanjeng Rama sedo wonten ing nyedani. Badhe kados menika badhe caos bekti. Utang pati nyawurpati badhe kula padosi ingkang badhe nyedani Kanjeng Rama Dewaji menika. Nanging kosok wangsulipun menawi Kanjeng Ibu menika rumiyin anggar bini mboten gadah bojo priya pundi ingkang wantun ngicak-icak Kanjeng Ibu tandhingipun Bumonoroko Suro Ibu. Surem-surem Dewangkara kingkin manuk semokang layon. Dos pundi Rama ya iki sing tak wedeni ngir. Samongso-mongso Bumonoroko Suro takon bapakne aku dadi bingung. Bumo, dos pundi ya? Estune rikala semana yang kagungan putra ibu lah kepingin duwe momongan wujud pracima ingkang bangkit tata jalma tegese boneka golane iso omong. Lanjur panjur Kanjeng Yang muja marang dewata supaya Kanjeng Ibuke ngerbini njur kagungan putra kowe. Menawi ngaten Kanjeng Yang digdaya nggih. Sekti mandra guna saged muja putra. Kanthi menika kula nyuwun dipun pujakaken malih supados kula gadah dik saged boten yang. Wah, tobat aku. Mbok ingkang jujur kemawon Rama, yo sak karepmu kowe matur. Mangerti apa mosya dine kowe isih titis sing Bathara Tura sing widodari. Arep kaya ngapa aku Betari Pertiwi titis sing widodari dening ramamu Bathara Wisnu. Oh.
wah, dados ingkang putra kagungan Rama Bathara Wisnu. Nanging Bathara Wisnu manjalma ing jagat. Saiki jumeneng ing negara Ndwarawati ingkang jejuluk Prabu Bathara Kresna. Malah Bathara Kresna karo aku uga wis patutan putra siji. Ingkang kekasih Dewi Siti Sendari tumuning Ndwarawati. Kanjeng Ibu nyimpen fotonipun Kanjeng Rama. Ayo kudune sing jenenge sesepuh ki dipoto, dipasang kanggo kenang-kenangan anak putu. Kepareng tak semerep fotonipun Kanjeng Rama, Bu. Lah iki fotone bapakmu, Ger. Wah. Kanjeng Rama ganteng sangat ya, Bu. Iku mbiyen. Yo terus malih kaya ngono. Keri dhewe kaya ngene. Nggih kok lebet to adoh. Niku adoh. Bapak nggih bapakne sinten niku, Mang? Bapakne Bomo Narakasura. Nggih. Niku bapakne Bomo Narakasura. Suro. Yo Sutejo jenenge Prabu Bathara Kresna. Nggih. Lah fotone dikon ngene iki. Niku gambare mbiyen niku kaya ngoten niku. Prabu Kresna kuwi. Alah, ngono kok ya mempeng, Bu. Jan biyen iki kaya ngono kok ya. Mulane anake nganti takon bapakne ngono nang ngendi jane le manggon ngono kuwi kira ora mergo wis sedo apa mergo nyambut gawe, lak mergo saking okay sing diampiri to Bu. Kuwe wayang aja ndelokke aku. Lah niku gambare sinten? Ya aku. Lange jur piye niku mau kok kembali kedok. Kedok jrengge. Mula yen arep ngupadi Kanjeng Ramamu teko ing praja Ndwarawati. Pamito karo Eyang Munggir. Kepareng Kanjeng Eyang kula badhe nyuwun pamit badhe ngupadi Kanjeng Rama Yesu Dharma kula. Ingkang ukir jiwaraga kula Rama Bukulun. Kena. Nanging kanthi syarat jeneng para raja ming mirunggan mangkat ing Ndwarawati. Uga tak kandhani pusaka wujude cangkok wijaya mulya. Kanggo tandha yen putrane Prabu Bathara Kresna iki kembaraning pusaka cangkok wijaya kusuma. Dayaning wijaya mulya kena kangge nguripake wong sing mati durung tekan pesine. Uga bisa maluyake wong lara mula temaning awan iki bab kesehatan. Menengaten kula nyuwun pamit Kanjeng Yang. Paman Pertiwanggono, tokok pendere, Kanjeng Ibu, nyuwun pamit. Nesome carawa panut angin katan marado. Parijodo pelok mas. Niku wayange nggih anyar. Sugih saiki kok ya. Gawe dhewe. Pirang-pirang episode soalnya. Ulane iki kok saiki wayange wis mundhak akeh. Ana ulane barang lho Mbak Yu. Ulane gawe dhewe. Niku le damel saking nopo nek ula niku? Ya karton mulang. Bolak-balik padha pinter to. Rahasia lho ya. Oh alah, ulane saka kerdus. Ora apa-apa. Wingi laturahan sirup-sirup ke lak kerduse lak nyur ditumpukake. Wah, kena payu didol. Nulodol aku tamo. Sengkakon sane
apik ya. Nggih, sae kok nggih. Nglodo laku utama tumraping wong tanah Jawi. Niku gambarane napa? Ya wong kudu nyonto marang tanah Jawi sing wis tau dadi populer ya Panembahan Senopati. Oh, ngaten. Lah wayange wujuding iki lak wayang gedhog. Nggih. Kolaborasi karo wayang kulit dadi jenenge Kethoprak Kulit. Oh, Kethoprak Kulit. Ning ana to wayang ngono wayang wong enten nggih. Yo nek Kethoprak Kethoprak wong nggih. Ah, wayang gedhog iki abdine bancak karo daya. Nek wayang klithik nggih, kuwi lakone Majapahit sing paling denar Damarwulan Menak Jingga. Lah iki Sabdo Palon Noyo Kinggo. Noyo Kinggo, nggih. Oh. Menawi Mbak Pawitri? Mbak Pawitri dados. Mbak Pawitri sapa? Ya ya tetep Pawitri to. Nggih. Lah nang lakon liya ya to. Babat Tanah Jawa jenenge Wayang Dupara. Hmm. Kuwi critake Babat Tanah Jawa. Lah abdine Jarodeh Prasanto Pendul karo Tembem. Oh, Pendul karo Tembem. Pendul Tembem kang ngertine ya ming Pendul karo Tembem kuwi. Kula ora ngerti kok. Kethoprak siswa budaya. Nggih. Sandirana sandirene. Sandirene nggih. Kethoprak wayu budaya jarana jaisin. Nggih. Ana meneh kethoprak among mitrayaja gudel karo kancil. Nggih. Nek Betawinan nek ora salah kaya-kaya abdine iki Bokir karo Nasir. Bokir karo Nasir. Kethoprak Boys, kuwi cakil karo brekili. Kethoprak napa mau? Kethoprak Boys. Oh, iki kethoprak sing anyaran ge kok ya pokoke sesuk panjenengane. Niku anyaran nggih. Wonten wis tayang kaping 3. Nggih sedelo meneh bakal ana lakon Damarwulan. Damarwulan nggih. Njeng Pak Cip ki arek dadi sapa? Bambangane. Yo tenan bambangane sesuk. Apik ya. Nggih, sae kok nggih. Mbak Yami diteruske. Nggih. Nggih, loro-loro-loro. Iso nyinau apa ora nek ora? Mantep aja nek ora mantep engko bagiane sampeyan dangdut bae monggo. Yuk. Yuk ya. Jembar-jembar parine lemu-lemu senggane apik numpak sepur medune balapan terus jarene aku jujur jepule duwe simpenan niku mesti pengalamane ya Mbak Yu ya simpenan opo sik nek kono iki wong biasane iki simpenane iki simpenan duit simpenane emas oh ya nek ngono aku setuju Mbak Yu ya ono meneh napa numpak sepur medhun ning Trenggalek jarene aku jujur Prabu Kresna anake kok pating tlecet pancen bro. Tak kira pancen bener ngono. Ayo kebangetan to kuwi kok mau nganti anake goleki bapakne iki rak ya mergane anake pating gotra rong gotra saiki panjenengane sing gotra nomor 56. Oh nomor 56. Ukarane napa nika? Ya. Oh Kepati. Kepati ngamal waktu cakepane terusane piye Mbak aku kok lali. Nggih, pinepsu tapa broto. Pinesu tapa broto.